Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti ajma'in wa jami'an ba'i wa ikhwanil anbiya wal mursalin wa jami' sahabat wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa jami'al malaikatil muqarrabin wa ila hadratin musannif hadzal kitab wa syarihiha wa man ajazana wa man alamana ilal muntaha wa jami' masyayikhina mu'allimina mujizina bisidina baina wa ummahatina wa usulin wa furin wa talamidina susidatina duriyatina wa jami'al muslimin al muslimat wal hadirin wal hadirat badal majlis khususan la ruhi syekhina sembahyai Bismillahirrahmanirrahim. Laumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Min alamatil i'timadi 'alal amali nuqsanur raja'i 'inda wujudiz zalali. Nggih. Niki makalah pertama teng kitab Hikam niki menjelaskan tentang kula jenengan boten angsal gumantung tetanggengan berpegangan pada amal mboten angsal. Nggih. Niki dasare tiyang sing badhe suluk dhateng Allah, tiyang sing badhe nglampahi tasawuf, kiyambake enggak boleh berpegang teguh kepada amal. Nggih, kenapa? Karena amal itu sendiri makhluk. Lah, berpegang teguh kalih sinten, Pak? Kalih Gusti Allah. Nggih. Niki bentene kula jenengan nek ngaji hikam, ngaji tasawuf, kalih ngaji fikih utawi syariat. Nggih. Jadi kula jenengan mboten angsal berpegangan kepada amal, mboten angsal. Kenapa? Karena amal itu makhluk. Lah makhluk itu berarti sakliyane Gusti Allah. Nggih. Lah berpegang sing paling leres nggih menika berpegang teguh namung dhateng Gusti Allah. Lho niki angel niki nek boten dilatih nggih. Soale kula jenengan dalam mainstream kehidupan masyarakat niku sudah dibentuk napa-napa digantungke dhateng makhluk. Padahal makhluk itu sendiri juga punya sifat sama kali kula jenengan. Makhluk itu dhaif, terbatas, sifatnya hadis niku mesti bakal amoh, bakal elek, bakal rusak, bakal mati nek niku urip. Lho kaya ngoten kok digawe gegantungan. Mulane sifat siap-siap kecewa tiyang sing gegantungane kalih makhluk niku siap-siap kecewa. Karena makhluk piyambak niku terbatas. Kados kula jenengan. Nah terus gantungane kalih sinten, Pak? Kalih Gusti Allah. Kula paringi contoh mawon. Sadurunge mangke kula wacake niki. Siyen Nabiullah Ibrahim niki namung contoh. Mangke nek ana sing padha kalih jenengan ya alhamdulillah. Nek ra padha rasa gumun nggih. Pancen sanes nabi. Nabi Ibrahim niku badhe diobong kalih Namrud kalih pasukane, nggih. Nabi Ibrahim pun diobong tengene lapangan teng alun-alun wis diapse kayu bakar wis disiapke, kayu bakar wis diobong, geni niku pun mulat-mulat niku malaikat Jibril kok dugi malaikat Jibril niku. Malaikat Jibril dugi terus matur kalih Ibrahim, "Ya Khalilullah, kowe apa gelem tak tulung? Kowe apa gelem tak tulung?" Napa jawabane Nabi Ibrahim niku? Hasbiyallah. Aku gur butuh pitulungane Allah. Fa amma ilaika fala. Nek pitulunganmu aku ora butuh. Niki Ibrahim nggih, menawi jenengan ana sing ngene ya alhamdulillah. Nek ora ya rasa gumun.
Manjen dudu nabi. Nggih. Jadi ditulungi oleh malaikat Jibril mboten purun. Nggih. Ning mboten purune mboten krana gengsi kalih Jibril lho nggih. Mboten purune mboten janjane mboten mergo butuh, mboten butuh mboten. Butuh tenan. Ning pingine niku sing nulung niku nggih Gusti Allah. Gusti Allah. Mergo napa Jibril ya makhluk, Namrud sing ngobong ya makhluk, geni sing dige ngobong nggih makhluk. Akhirnya terus nggih niku diobong niku sampai mawon Nabi Ibrahim nggih. Akhire diobong tulungane Allah dugi saestu ya narukuni bardau wasalaman ala Ibrahim. Lho pas diobong geni niku sifat asline niku panas kur ngobong nggih. Tapi nek sampun nderek kudrah iradai Allah, monggo geni sing panas tur ngobong niku langsung dadi adem mergo dikersake Gusti Allah. Dadi sing ngobong hakikate sanes geni niku. Nggih. Hakikate sing dadeke panas niku mboten geni sing datoske ngobong mboten geni hakikat lho niki. Hati-hati alon-alon lho niki. Soale kok kula jenengan ngawuh sampai kok ora ngobong ae. Koncone diobong ya aja. Nggih. Lah niku alon-alon ngaji tasawuf niku aja kleru nggih. Soale dandani akidah dan akidah nanti akan punya ekspresi dalam kehidupan sehari-hari. Akhirnya geni sing kudune panas tur ngobong niku dadi adem sak nalika terus Nabi Ibrahim dikira kali wong sak alun-alun kali Raja Namrud barang dikira kobong jebule temriku kademen lho jajal. Berarti hakikatnya sing ngobong niku geni napa kersane Allah? Kersane Allah. Genilah sing sifat utamane ngobong ning dikersake Allah mboten ngobong, geni sing kudune panas dadi adem. Lho niki kudu jenengan-jenengan niki, nggih. Lah nek wong umum, mesti sampun telas nggih. Soale napa? Kiambake ngerti nek jenenge geni mesti ngobong. Loh ternyata ada akidah yang lebih tepat di atas itu. Itu kan sebab akibat saja. Geni panas, nek panas ngobong. Geni panas, nek panas ngobong. Niku sebab akibat. Lah sebab itu sendiri makhluknya Allah. Akibat juga makhluknya Gusti Allah. Andaikan Allah menciptakan sebab yaitu namanya api yang panas, terus dikersaki Allah tidak punya akibat, sakit betul. Sakit wong hanya Allah nggih. Sakit. Dadi geni sing kudune panas punya akibat membakar, punya akibat ngobong, ning akibatnya sama Allah dibatalkan sehingga karena panasnya geni dadi adem. Lho niki wong nek wis iso gumantung dhateng Allah niku ngeten iki. Nggih. Ning aja salah tampa neh lho iki. Santai geni ra ngobong, concore diobong kabeh wae ya repot nggih. Tapi akidah ini harus kita tancapkan dalam hati kita, nggih. Harus kita tancapkan bahwa kula jenengan mboten nangsal iktimat dhateng amal mboten nangsal. Iktimate dhateng Gusti Allah, nggih. Niku pelajaran pertama teng kitab Hikam pun ngeten iki. Lan enten sing dawuh Hikam niki kabeh mulai awal ngantos akhir niku ya abot kabeh. Ora ono kok terus awal enteng terus suwe abot mboten. Mulai awal wis abot go tengah keri nggih abot padha mawon nggih. Mulane enten sing dawuh ngaji Hikam niku saking awal ya angsal, saking tengah ya angsal, saking guri ya angsal. Ning awake dhewe ora usah melu-melu toko guri ora usah nggih. Ndak dikira usah meh khatam ngono barang nggih, kok guri ora kaya ngarep mawon. Pun. Lah prinsip dasare niku kita harus berpegangan dhateng Allah. Nggih. Gambarane melih mangke sadèrènge kula maca kitab niki. Gambarane melih nyun sewu iki sing sering menjadi mainstream orang umum. Wong nek ora kerja ora iso sugih. Nah nih. Nggih. Berarti dia mengandalkan kekayaan dengan kerja. Sakniki kula tangklep. Ana wong tiap isuk nganti dalu kerja mumpeng tetep kere kathah napa sithik. Kuat ah nggih. Jajalan takon ngacung kowe ra mentolo.
Kon ngajeng ra mentolo kula niki. Kathah nggih. Berarti yang namanya kerja tidak memberi jaminan akan kekayaan. Kenapa? Karena kerja itu sendiri sebab, lah kekayaan itu akibat. Lah akibat ini juga makhluk, sebab juga makhluk. Lah bisa jadi orang dikasih sebab lalu muncul akibat, itu boleh. Orang kerja mempeng terus sugih, ini juga bisa. Neng bisa juga uang kerja mempeng tetap miskin juga bisa. Dia punya akibat tapi tidak punya sebab. Dia punya sebab tapi tidak punya akibat. Wong iku sebab dan akibat padha-padha makhluke Gusti Allah. Lah niku jenengan sampun saged ngeten iki. Lah terus Pak, lah terus butuhe kerja niku napa? Kerja nggih niat ndereke perintah ngoten mawon. Diperintah Gusti Allah kan kerja, diperintah diparingi sehat kon ngobahke awak, ben manfaat, ben barokah, ben ono peran sosialnya, ben punya nilai silaturahim dan seterusnya. Iki ngoten niku tok mawon. Nanti urusan rezeki pun jatah saking Gusti Allah. Mulane teng Quran wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Nggih. Dadi sedaya makhluk Allah rezeki sampun dijamin dening Gusti Allah. Adapun terus ana sing dadi ngene, ana sing dadi ngene, ana sing dadi nene, niku ya pun diatur kalih Gusti Allah teng ayat yang lain, nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Nahnu utawi ingsun Allah iku qasamna wis kedum, qasim didum. Oh Pak Sulaiman PNS didum ngoten niku. Ajai aja. Nah soal Pak PNS yo celononan yo saru ya. Ono sandal sing rodok sepatu apik ngono malah saru meneh padha kalih kula. Mun dibagi. Qasamna bainahum di antara manusia ma'isyatahum. Dadi sing pun didum kali Allah niku ma'isyah, pun didum, Pak. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum tur fil hayatid dunya. Dadi jatah kula jenengan. Ma'isyah kula jenengan teng donya pun didum kali Gusti Allah. Nggih. Jadi kalau jenengan wis mboten usah GR, misalnya kok didadekno ngene-ngene terus rumangsane niku prestasine jenengan. Wah ya kadoan tau kita rontok ngoten niku. Nggih pun niku jatah saking Gusti Allah disyukuri ben jatah niku saged barokah manfaat sumamrah dhateng padha-padha makhluke Gusti Allah. Pun ngoten niku. Dan iki Quran, nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya. Kula paringi contoh melih. Kanjeng Nabi niku gadah mantu sugih jenenge Sayyidina Utsman enten bin Affan nggih. Kalian nek Utsman tok mangke pundi Pak Utsman. Manten niki tiyang sregep banget nek ngaji. Asmane Pak Utsman. Ning sanes bin Affan. Nggih. Niku sugih ahli Quran, ahli deres, ahli sedekah. Niku Sayyidina Utsman. Ning di sisi lain Kanjeng Nabi duwe mantu sing kerene pol-polan jenenge Sayyidina Ali bin Abi Thalib niku masyaallah niku nggih. Sayyidina Ali niku sering teng rumah tangga terus rondok geseh niku sering nggih. Gara-gara mboten enten sing didhahar niku biasa Sayyidina Ali. Sampai suatu saat Kanjeng Nabi niku apal. Pokoknya Sayyidina Ali dipadosi teng griya kok mboten enten. Nggih, terus moro teng masjid kok teng masjid niku sampai keturun. Oh iki mesti bar gegeran kalih bojone niku Kanjeng Nabi apal. Nggih, sampai suatu saat nggih teng niki teng kitab hadis. Kanjeng Nabi niku madosi landi Fatimah bojomu Ali. Ah ngapunten Mbah, ngoten nggih jawaban wong wedok lagi bad mood ning ngoten niku. Ditakoki bojone nondi iku jawabane ya rajel padahal ngerti. Lah Kanjeng Nabi paham mantune setunggal niku. Oh cah iki anggere urusan rumah tangga mesti mlaine teng masjid. Saestu jebule saya dinalene teng masjid ngantos keturun. Lah keturun niku kedangon akhirnya terus gopak lebu wong masjid zaman biyen nggih. Masjid zaman biyen niku wis pokoke pasir lebu niku biasa. Mboten kados sakniki ngeten niki. Dadi wong kok keturun teng masjid sedilu ngoten pun gopak lebu mriki. Nggih niku biasa. Lah saya dinali keturun teng masjid niku gopak lebu terus dirawuhi Kanjeng Nabi terus digugah ya abatu rob ngoten gandeng wonge gopak
lebu turab niku lebu. Lah wong sing gopak lebu jenenge abaturab ya abaturab ngoten. Iku mergo bar gegeran kali bojone. Terus napa? Menenangkan hati, terus napa keturun teng masjid digugah kali Kanjeng Nabi. Dadi mulai sesuk ana wong kok nang masjid terus lah iku didelokane. Mboten adoh kali. Insyaallah. Ngene Pak Bani rawane nang masjid, tak dikira ngono kuwi. Wah, iki dikira gegeran bojone ora. Aku tak ngopi nang kanca wae. Rasa nang masjid. Nggih. Lho, nyun sewu sen kula kadang gumun niku. Nggih. Kanjeng Nabi ndek mantu sugih Sayyidina Utsman, terus ndek mantu kere Sayyidina Ali. Niku Kanjeng Nabi niku nggih. Mboten enten saran kon ngomong nang ngene Ali, mbok kono lho belajar nang nek Utsman ben kowe sugih kaya Utsman. Mboten enten. Nggih biasa mawon. Sayyidina Ali ya pokoke kon nglakoni lakone, Sayyidina Utsman nggih kon nglakoni lakone saling pun napa nahnu qasamna bainahum ma'isatahum fil hayatid dunya sidun, Pak. Bener pun kaya ngeten apa kula jenengan tasik bingung mikir. Pripun iki? Nah kita bingung mikir karena kita sering mboten pati eling nek sing gadah urip mulai donya awal ngantos benjang akhir niku Gusti Allah. Kadang yo eling ning gendeng dereng kulino untuk mengaplikasikan akidah sing kaya ngeten iki. Akhirnya pas eling nek pas kepepet lambe eling nggih. Terus mau mepet lagi elingan Gusti Allah. Ning niku pun sae alhamdulillah daripada belas babar belas dol ya. Nggih. Lah niki kedah dilatih tauhid ngeten iki nggih kedah dilatih. Pun min alamatin niki nebek lawas kitab niku gambaran-gambaran tentang makalah niki niku ngoten niku. Dadi minimal kula njenengan pun gadah pemahaman bahwa tidak boleh kita beriktimat berpegang teguh pada amal, tidak boleh. Harus berpegang teguh datang Gusti Allah. Ya ana wong kerja dikersake sugih nggih kathah, ana wong kerja mempeng dikersake kere nggih kathah, ana wong kerjane biasa dikersake sugih nggih kathah, ana wong ora kerja ya dikersake kere nggih kathah. Karek kersane Gusti Allah. Lah niku nggih pun min alamatil i'timadi alal amal. Iku setengah saking pira-pira tandane al-i'timadi tetanggengan alal amal ing atase amal. Ai amalil jawarihi ing atase pira-pira amal jawarih, amal dohir. Amal jawarih niku amal dohir. Bayane min sholawatin saking pira-pira salat wa dzikarin lan pira-pira zikir wa ghairihi malan saliyane as-sholawat wal adzkar wal mu'tamidu utawi wong kang tetanggengan ala dzalika ing atase mengkono-mengkono amal iku al ibadu jenenge ibad wal muriduna lan jenenge murid nggih. Dados tiyang melampah dhateng Gusti Allah niku enten istilah ibad. Ibad iku wong ahli ibadah tapi isek krana pengen swarga wedi neraka. Iki kelas ibad, kelas umume menungso. Enten meneh al muridun nggih. Nomor kalih muridun wal muridun lan para murid, jamak saking murid terus jamaknya muridun, ibad jamak dari abdun, jamaknya ibadun nggih. Nomor kalih wal muridun wong sing masih murid mlaku dhateng Allah ning kelas tasik murid nggih. Lah murid niki dia nyedak dhateng Allah, ibadah dhateng Allah tapi masih punya tujuan-tujuan saliyane Allah. Misalnya, oh aku tak ibadah ben uripku kepenak. Nggih, oh aku tak wiritan ben sukses. Oh aku tak nglakoni iki iku ben hajatku kabul. Niku kelase murid. Nggih. Lah mangke kelas yang paling tinggi niku al-arifun, orang-orang ahli makrifat. Sinten orang ahli makrifat nanti di belakang? Orang makrifat adalah orang yang menjalankan seluruh proses hidup dengan ibadah yang niatnya untuk mendekat dan mencari ridho Allah. Titik. Nggih. Lah kula jenengan monggo diukur niki. Kelase napa niki? Arifun,
Jadi seluruh ekspresi hidup kita adalah ibadah, dan ibadah ini hanya menjadi lantaran supaya saged cedhak kalih Gusti Allah. Titik. Wis ra duwe tujuan kiwa tengen, ra duwe tujuan dhuwur ngisor, pokoke anggere wis kalih Gusti Allah pun wis geke wis tekan tujuan wis ra mikir, nggih. Arep piye kabeh makhluk wae kok. Nggih. Ning niki makrifat lho, mboten kula jenengan lho. Nggih, nek kula jenengan mboten ngeten niki, nggih mboten usah dipaksa-paksa. Manjene dereng tekan, nggih. Nggih, lan niku. Dadi sen kathah al-ubad wal muridun, nggih. Al-ubadu yaiku orang-orang yang ahli ibadah, wal muriduna dan orang-orang yang masih kelasnya murid, yaitu orang yang beribadah karena masih ada tujuan selain Allah, pengen surga, wedi neraka, pengen barokah, pengen karomah, pengen iso sakti lan sak piturute, nggih, pengen iso ndelok jeroane wong lan sak piturute, pengen iso ngerti sadurunge winarah lan sak piturute. Wis pokoke kepinginan pekipinan sak liyane Allah niku kelase ubad kalih muridun. Adapun napa-napa sing dipingini hanya kepada Allah niku kelase sampun arifun, yaiku kelas tiyang sing sampun ahli makrifat, nggih. Lah teng dawuh niki kula jenengan mboten angsal tetanggengan kali amal niki mboten angsal. Oh, gara-gara salatku mempeng aku mesti swarga lho, dereng mesti. Nggih, dereng mesti. Itu enggak boleh. Menurut akidah Ahlussunnah enggak boleh kita menyandarkan masuk surga karena amal kita, enggak boleh. Lah terus pripun, Pak? Kita harus yakin kita masuk surga karena fadlnya Allah. Nggih. Kok saged nggih, saniki kula tanglet. Jenengan iso ngaji ngeten niki nek mboten digerakke atine kali Allah saged mboten? Mboten saged. Nggih. Mboten saged. Utawa dikrentek nek mboten diparingi pitulung, mboten diparingi kekuatan kali Allah saged dugi mriki mboten? Mboten saged. Berarti kalau jenengan saged ngaji ngeten niki fadhole Allah napa kekuatane dhewe? Fadhole Allah. Nggih. Lho saking mriki tok niku pun ketemu, Pak. Bila kula jenengan niki saged nglampahi kesaenan niku nggih fadhol saking Gusti Allah. Nggih. Mulane kok kula jenengan mboten saged nemokke fadlnya Allah dalam segala kebaikan, maka kula jenengan nglakoni apik lah, hasilnya malah jauh. Malah mboten kenal Gusti Allah. Saniki kula tanglet. Ana wong salat niku sae mboten? Sae nggih. Tapi setelah sholat, terus dia sombong. Lah sombongnya ini bagus apa enggak? Tidak bagus, tapi mungkin apa enggak? Setelah sholat terus dia sombong. Oh aku ngene-ngene iso sholat, gak kaya tanggoku kae. Sakit mboten? Sholat menyebabkan kesombongan. Loh, ini menunjukkan bahwa perilaku baiklah belum tentu menghasilkan kebaikan. Ya, kita sholat, ning bar ngono sombong, rumangsa bersih, rumangsa resik, rumangsa istiqomah. Terus tonggone sing ora tau salat dielek-elek. Lho niku lho nggih. Berarti semakin kita beribadah, semakin jauh dari hakikat ibadah. Kenapa? Karena ibadah kita outputnya adalah kesombongan. Lho niki kudu hati-hati niki. Nek mboten dibalikke tengene fadhole Allah, maka kita akan sering melakukan kesombongan yang tidak sadar. Nggih. Tapi insya Allah nek kita sudah biasa nggih munajat kali Allah, sudah biasa takalum kali Allah, sudah biasa ati niki bakal lama mau musa takliman niku lho. Jadi hati kita sudah sering berdialog dengan Allah. Niku ngangge kita melakukan ibadah sebanyak-banyaknya pun tidak akan ngefek yang namanya kesombongan, tidak ada. Kenapa? Karena kebaikan yang kita lakukan ini semua fadl saking Gusti Allah. Niku aman ning ngoten niku. Nggih. Nggih, niku aman. Lah mangke di dalam amal niki tasawuf itu ada amal, ada akhwal. Nggih, ada amal, ada akhwal. Ada amal, ada hal. Nek amal niku perilaku dohir. Kula jenengan salat, zikir, poso, niku perilaku dohir. Lah hal ini perilaku batin. Dengan salat,
Nggih, ada orang yang terus tawadhu, oh berarti halnya berhasil dia. Dia sholat ibadah dohir, terus efek dari ibadah dohirnya yaitu sholat, setelah keluar dari sholat dia tawadhu. Lah tawadhu itu hal namanya. Perilaku batin. Lah tujuan tasawuf ini sebenarnya adalah mendadani hal itu tadi. Jangan sampai kita semakin berbuat baik, tapi outputnya keburukan. Ini jangan sampai. Saya sholat, saya ngaji, ning saya pinter, bujuki wong lagi, mboten outputnya nggak pas. Ya. Sholat yang seharusnya dia tawadhu, setelah sholatnya sregep malah sombong. Lah ini berarti tidak connect. Ya, tidak connect antara amal dan hal itu tidak connect. Nah ini perlu ngaji-ngaji ngeten iki supaya dohir kita bagus, amal sholat dikir sudah kita jalankan, ning hal kita, batin kita juga bagus. Nopo? Atine ya iso tawadhu, iso syukur, nek diparingi nikmat, iso sabar, nek diparingi coba lah, iso nglampahi ngoten sedaya niku nggih atas bimbingan Gusti Allah. Nggih. Mun